Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kula hormati, para keluarga temanten ingkang bahagia, sumangga kita sedaya ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah kang Maha Agung. Ingkang sampun maringi kita sedaya nikmatan rahmat sehingga kula lan panjenengan saged kempal wonten dinten niki kanthi sehat walafiat. Amin. Selawat kalian salam semoga ugi kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad SAW. Kita sedaya kempal wonten papan menika kangge sareng-sareng mirsani adicara temu temanten Mas Ayu Nanda kalian Dimas Bagus Rizal. Saking saderengipun kula dados perantacara wonten dinten iki badhe ngaturaken rantaning adicara sakmenika menika pambuka kaping kalih panggih temanten, kaping 3 gantalan, kaping sekawan ngidak tigan, kaping gangsal ngumbang suku, kaping 6 sinduran, kaping 7 dolangan lan munjak tirta, kaping 8 kacar bucur, kaping 9 betimbang, kaping 11 sungkeman, ingkang terakhir penutup. Para rawuh ingkang kula hormati, adicara kaping pisan inggih menika pambuka. Semoga adicara menika dipun buka sesarengan maos Al-Fatihah. Mugi-mugi adicara semangke saged lancar. Amin. Salajengipun adicara kaping kalih panggih temanten. Sakmenika temanten putri mijil saking papan anggene busani awak kangge kepanggih temanten kagum. Adicara ingkang kaping 3 inggih menika gantalan. Mancik adicara kaping sekawan inggih menika ngidak tigan. Adicara ingkang kaping gangsal ngumbah suku temanten kakung ingkang dipun tindakaken dening temanten putri. Adicara kaping 6 inggih menika sinduran. Lajeng dhateng adicara kaping 7 dolangan lan munjuk tirta ingkang dipun tindakaken temanten putri kaliyan temanten kakung. Adicara kaping 8 kacar bucur ingkang nggadhahi makna menawi temanten kakung gadhah kewajiban nafkahi keluarga. Lajeng mancik adicara kaping 9 bobot timbang. Salajengipun inggih menika adicara sungkeman temanten kakung kaliyan temanten putri dumateng bapak kaliyan ibu. Para rawuh lan keluarga temanten ingkang bahagia, saking pangertos panjenengan sedaya adicara panggih temanten dinten iki saged rampung kanthi lancar. Kula aturaken matur suwun ingkang kathah dumateng panjenengan sedaya. Salajengipun kula dados prantacara aturaken pangapunten ingkang kathah menawi kula wonten kalabotan lan ugi babagan ingkang kathah dumateng panjenengan sedaya. Cakep semanten atur kula mugi-mugi Mbak Nanda kaliyan Mas Rizal saged mbangun keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum